Jan ngampleng tenan ya, Truk. Heeh. Ini tidak lupa juga di live YouTube channel Malik Ngawi Official. Iya. Wah, Jan matur nuwun. Saka Ngawi lho tekan kene. Heeh. Truk, apa? Wah, matur nuwun sing riyen sing pareng tindak ning gubuke ak dhewe. Ya Bapak Warsita, Pak RW. Bapak Agus Triyono, Babinsa di Samenangan. Nggih. Pak Roger. Oh. Kalih Bapak Aris Supriyadi, sarjana ekonomi. Wah, betul. Ini mau sore ya Bapak panitia nggih anu. Mengke nek anu apa jenenge enten sing nyumbang lagu napa niku mboten sah kersane guru-guru mawon. Ya manut mawon kalih panitia. Nek nampa dhuwit ya gelem kegen sing kru-kru mawon nanjake Mas Gareng Tralala. SKL napa SWL ngono. Wah, jajis. Wah, iya. Munggahke sapa? Ya ngaturaken Mas Gareng. Apa iki? Mbok yo mesem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Nggih, wilujeng enjing, Mas. Bowo. Semangat selalu Mas Bowo. Amin. Alhamdulillah. Ketok kerasan sampean teng mriki. Wah, nggih ta. Omah dhewe. Dudu liya bebrayan teng mriki. Nalurekke almarhum bapak ya. Nggih. Alhamdulillah bentangan. Nggih. Tondo tresnane lho Mas nganti goro